Kini lah, menawa rondo liwat kena digreseki. Iki si Sukir arep ngopo kowe? Potongane kaya pukon, pucuke kunci. Lah kuwi grupe ibu-ibu paut endi kuwi kok nyenengke manuk. Kuwi si Slamet pacaane ngelimit elit tapi keuangan sulit. Berat iki. Nyedaki rondo dadak sing dijaluk aneh-aneh. Njaluk bego sak tambange. Anake dadak melu njaluk pisan, sepeda listrik sak PLT-ane. Rondo jahanam. Sukir. Tol. Piye kabare? Lagi pusing aku ngene iki. Aja pusing-pusing. Tenang wae karo aku. Kae, rondo sing mbok kenane aku. Aduh. Guyu pisane tak nggo tumbal BRI kuwi. Slamet kuwi lho sing nyaduk. Bocah rokok, sampluk wae bocah kuwi. Yo, sampluk wae. Asung, nguateni tenan kok iki. Seneng kok gatol. Aduh, piye? Ngrokok jaran. Bocah kuwi kakean coli. Gayane tok. Jorokok idol. Alah, penyakit yo mlebu ayo. Teko, nyampluk, nyaduk, minggat. Sukir karo gatol. Lah ono info rondo tak kei nomere pokoke. Aduh. Apa mai iku nang kono kuwi? Aduh, jaga ngapurane gak. Ade, iki efek ngombe persen cawat. Iki arep nyang dikir. Saiki wayahe madang karo golek palaran rondo anjaran nang jero kafe kuwi. Oke, po rondone. Delok wae. Aduh. Sikir, aku tak senden nang kene sedelo wae. Oh, pekok kowe iki. Tak kira ono sandaran sing nyaman. Tumbak modal. Wis, tumbak kerolang iki. Wis yo, pesen rondo madang. Rondo wae pikirane. Duh, si Slamet ngopo? Wis tol, lungguh sing tol. Slamet mengko wae diurusi. Pelanggan loro mau dengi pesen onde-onde 20 karo jemblem 15 urung dibayar. Kene tol, lingguh kene tol. Beh, ora maneh-maneh aku mari ngombe persen cawet. Matane picek. Kowe sir topiku ya tol. Gamet ngapurane mat. Wis iki lho, tak pesen ki onde-onde selawe. Beh, arep madang kok perang kuwi onde-onde selawe. Aduh, tokormu iki lho tol. Nyeleh tokor sampe enake dhewe. Iki karo tak pesen ki getas 15. Sakek si topine, sebul kopine, uyup.